mari konser saiki. Jus Madura Soca. Pas kupling ya, Pak. Iya, Pak. Ya apa ini? Ganti motor. Ganti ya, ganti motor. Ya sing itu ya semangat bareng iku. Ya sekali ae iku dalam mbek Anggi. Apa ngit? Eh. Mandek. Mandek lo sik. Ambulane mandek sik. Koplingnya susah, Pak. Mandek riyan, Pak. Yo iku ganti motor, gak iso. Ya, ganti motor. Gak iso iku. Jenengan motor, jenengan mandek riyan tak ganti motor. Ganti motor ae apa ngit? Ganti motor budal kari lho. Iya, lha aku jenazah kon enteni. Ya wis sampe iya. Sakno jenazah iki. Sakno jenazah iki. Adite iso aku, adite iso budal iku. Wes ngene ae, sing adit kok budal aku njol montor ae, sing salahe melok nang kono ae. Nang ambulan. Wes Thank you.
dijali mobilnya. Nek jenazah mandek gak iso nggih, wis tutup rumah sakit Islam iki. Gak iso. Jeneng jenazah kok ya jenazah gak oleh mandek nggih. Ya iki pelan-pelan iki lho, ambulane pelan-pelan. Kowe gak iso, jenazah gak iso leren. Oh.
Thank you.
Thank you.
arek peteng mangane mau pesen nek kirane ana dimakam sik mangane putu-putue. Alhamdulillah sudah darat bos. Suco Madura. Lagi.